Kuruncana. Wonten dawuh Yai Wade. Welingku nalika semana ora lali to kowe. Nggonmu yasa bali gala-gala sing kanggo palermaning para Pandhawa. Ora lali to kowe. Mboten. Sedaya sampun sawabta lan sampun rampit. Sedaya piranti, sedaya material bahan bangunan sampun kula damel ingkang gampil kobong. Bagus. Bagus, kowe pancen undhagi sing peng-pengan tur pinter. Wis aja semelan. Nek bali kobong Pandhawa mati, kowe sak anak bojomu tak paringi bebungah. Isa tok nggo urip mukti wibawa. Matur sembah nuwun Yai Wade. Ya wis kana Kuruncana. Mung kari nunggu dawuh saka aku, nangguh wanci sing prayoga golek lenane para Pandhawa. Wis saiki dawuh.
kesupen lho, ampun kesupen. Niki panjenengan le nanggepi etok-etok sae. Sing penting golek lenane para Pandhawa. Ki, kawan. Bibi Kudi. Matur nuwun awit rawuhipun monggo. Lajeng kula aturi ngrahapi sedaya daharan arunjukan. Gurupati karepmu ki kepiye? Dene nganti kaya ngene kowe nyuguta pasugatan marang dulur-dulurmu Pandhawa. Bibi. Kula ngrumaosi bilih Kamukten Negari Ngastina menika sanes keadaan kula. Nanging sedaya menika ingkang mengku adi-adi kula para Pandhawa. Dados sampun samestinipun menawi kadang-kadang kula Pandhawa gitumut raosaken kanikmatan kados para kadang Kurawa. Wah. Nek yo kebangetan nggonmu nyugatana panganan nganti sak gunung gedhe kabeh to suguhke. Pun nuwun sewu niki nuwun sewu. Nuwun sewu pun toh. Mbok nggih sampun anggenipun rembagan menika. Monggo enggal dipun rahapi mawon. Monggo Raden Wijakangka, Raden Bratasena, Raden Permati pun monggo. Wah, Permati barep kakakku nadyan iki disuguh panganan sing panggendhung-gendhung. Nanging aja nganti padha lena. Awit rasaku kok ora kepenak. Wah, sing padha waspada. Sampun ta? Pun. Mangga sami dipun rahapi. Kurawa kabeh wae. Ayo, yuk. Kek do madang-madang, do mangan-mangan, ngopi bareng karo Pandhawa. Pun monggo sedaya kemawon dipun rahapi. Monggo. Ayo Ger, ayo saiki Ger Kuruncana. Sepi kaya ngene iki cetha yen para Pandhawa padha turu kepati. Dasare aku ya sentuk sasmita saka Kyai Pati Senggunya. Tak tindak ngobong bali gara-gara Pandhawa ya ing kene marganing patimu Pandhawa.
putar.
Sritinon ing wasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyono nang banjara sarukma geng manik nara banyo kang niat kanyaring tejo kaliwaran lereki Lati sireng dadit Imbuh kekandang tiuping samirono mondo sebaran mangambar kungas bebeki jroning pasewakan tandya jagat mangestu ngoro ayah Bathara Jagat Suman durung suwe iki ingsun wis ngetepake yen to putraning Sun Kurupati ingsun sengkake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom lan mesine ora suwe maneh bakal nglintir ke Prabaning Sun nanging bareng wis kelakon ingsun malah getun geduwung Suwan duh sinuwun jimat sesembahan kula menapa darunanipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun merga ingsun gegabah gusah-gusuh tanpa naliti luwih dhisik Pandhawa ku sejatine isih urip isih waluya apa ora nggih nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna sing mbok nggo dasar yen Pandhawa wis padha sirna ya apa
Nyun sewu Bapak Prabu. Nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan Wanawarata ingkang mapan ing bali gala-gala. Para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunthi nedhengipun eca Banyawa Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi. Dumadakan bali kubar dening Dawana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuking latu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal. Satelasing nguruping latu ing mriku wonten kwanda cacah 6 lah niku. Pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kwanda cacah 6 menika cetha kunarpanipun para Pandhawa. Lan setunggaling wanita menika mesti kandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunthi menika Bapak Prabu. Ya, nanging bali gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong? Gage Wangsulana Seguri. Wah, arek niku nyemanggaken. Pripun Kakang Dirna? Mbok ya sampean ki ngewangi kula to, Kang. Lole. Sing ditakoni iki sampean kok terus aku kon ngewangi niku. Lha salahe Widandra winan aku ra mbok undangi. Pun mriku, pun. Mang sekecake. Dipenake. Pun matur napa wontene mawon. Piye Surim? Ora iso wangsulan kowe. Saiki ketok blangmu, ketok gedhamu, kabeh mau jebulmu ngaya-wara merga bali gala-gala kuwi sejatine wis mbok rantam luwih dhisik kowe kongkonan karo adanmu sing jeneng Kuruncana. Bali gala-gala dene-dene digawe supaya gampang kobong, ya ora? Iya apa ora? Sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna, mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar sananake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono. Saektine dudu kandhane Kunthi lan Pandhawa, nanging kuwi yektine kandhane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5. Nalika sumono para sudra sabubaring mangan banjur padha turu kepati, banjur balene kobonge bali praitna para Pandhawa bisa wal saka pangamuking geni dadi bisa dipestheke yen to Pandhawa lan Nyai Kunthi kalenggan iki isih sugeng, Pandhawa isih waluya. Wis kuwi Suman, saiki arep wangsulan kepiye? Nanging nuwun sewu Koko Prabu kok saged prisa niku? Suwan. Ya senadyan mripatku utuh, nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur penembaning Talkanda rawuh ing Ngastina. Paring kabar babagan lakon kang saknyatane dumadi. Lan paring kabar yen Nyai Kunthi Pandhawa isih waluya. Mula suwan lan kowe gendari rene nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti ingkang Maha Ageng. Mula bakal ingsun jabel sabdaning ingsun, Kurupati tak jabel ora sida tak jumenengake ratu ing Ngastina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringake marang Pandhawa. Sinuwun kang menawa paduka ndika ingkang kados mekaten. Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun samestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa.
Dari nadyan kena goleke kamulyaning anak nanging kudu diseblak pangesine supaya liwat dalan kang utama. Gendari, Dari. Aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun dituduhake marang warganing kabecikan, warganing kautaman lan dharma. Nanging malah dipengaruhi, dijlomprongke. Dadine ya kaya ngene iki anak-anakmu. Rembyah kakehan cacah, rebda kakehan jiwa. Mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak, cacahe mung 5, mung sedidik, nggone nglontah ya permati. Dadi bocah upuk sing utama. Dari. Wis bali lingguh kene. Lingguh ning mburi kene. Nek ora tak timbali ora usah omongan. Gedang. Nggih. Duh, Prabu. Nuwun sewu. Ingkang putra pun Kurupati sampun lajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana umpami kula dados makuthaning Praja Ngastina. Mestinipun nggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurwadi meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa melu mukti. Iki saken dawuh Rama Prabu. Adi Winita Durna. Reh ning sliramu iku sawijining pendhita. Adeg mana Ngastina uga pinangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu kepiye? Lan kepiye iku partikelmu, Adi Winita Durna? Lole. Sama lole, sama rante, awalah. Nuwun sewu Koko Prabu. Kepareng matur. Menawi lepat diagung pangasaminipun. Yo, ora dadi apa. Lho piye? Sinuwun. Nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar bilih Angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel. Mongko nista-nistaning Nalendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun. Naten kados pundi paduka menika Nalendra ingkang kedah ngenggahi sabda Pandhita Ratu dados umpami Angger Kurupati mangke dipun kepiyaken jumeneng nata ing Astina. Nuwun sewu. Paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktenipun para Pandhawa. Sigra-sigrayan Permana Ganca. Sigra ngraketa nawang sesangkana wang sesangka. Nalendra mbek marosing sangka trigumung katrigung lomang rembang madya kurada kura ora reka kiri bocah mangke dadak sakula gumarubuk ana samirana mangidit milir angga ndamrik wangi humiring praptaning Dyan Bratasena kaget kang samya mulat.
Sena. Ingkang puspiturung kasiring samira nome Sokan katuk pas kadajo raras tenaning dia Jagat Dewa Bathara bareng tak grayang cetha yen iki putraku Bratasena kang mengkono Suman gagelekno mripatmu lekno iki sing sowan sapa sing jaremu wis sirna nggih nggih niku lak lah nek boten glendho lho niki niku ki aduh mbok menawi hansip hush aduh nggih niku lak Anggir Bratasena lagi ndih gene ucapmu kok ngaya-wara ki Kurup Bratasena kaya ngapa bungaipun wadene sira sowan katon seger awakmu sira padha basuki to Ngger wah Destorastro bapakku aku ngaturake bekti bahasaku katut
matur Destarastra bapakku sing pirangka gantine Pandhu bapakku wis Ger wis aja nyebut Yai Pandhu sing wis murut kasedan jati Sudarmamu dimen ayem ing alam langgeng ya Ger Bratasena yo sira ngaturke pangabekti banget tak tampa karya bombong penggalihipun wa pangestu tumrapa marang jeneng sira ya Ger Bratasena yo tak pundi dadi jimat wah gendari buku aku ngaturake bekti ya Ger tak tampa panestune wakmu wae tampanono yo tak pundi wah Durna bapakku sembahku katur lengke ya Ger tak tampa karya gumbiraning manah pangestuku wae ki tampanono ya Ger Bratasena yo tak pundi semono uga Kurupati kakangku yo syukur di si Hadi tinemu rahayu nah apa ora dibageke dhewe ta kapok kowemu ora dibageke pripun rasane Dipatih pripun sampean diliwati pripun rasane Dipatih alah men mboten napa-napa mung disangiti wae kak pun kulinae ra apa-apa Bratasena sadine wakmu wis suninga mungguh apa to karyanira marak sowan ngersanipun wa iki sira mesti bakal njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjian nalika semono yen to anak-anakku Pandhawa wis ngancik dewasa tumuli negara Ngastina kudu tak paringake ndak pasrahke marang Pandhawa nanging pun bapa kudu kepinggir jernyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sak sedulur wis padha sirna nuli kakangmu Kurupati wis kelakon ingsun sing dake dadi Pangeran Adipati Anom kang mesti ora suwe maneh bakal kakepiyake jumeneng nalendra ing negara Ngastina Bratasena destun temen dene aku tumindak gabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik satemah anak-anakmu Pandhawa malah wimbo kasangsaya apuranen pun waya Ger Bratasena wah Destarastra bapakku aja kleru ing anarka tekaku ana kene yektine aku ora nedyanake janji aku ya ora arep jabel bali ning negara Ngastina nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonake kalamun Bratasena sak sedulur kalenggani kisih rahayu wilujeng wah kuwi wae Destarastra bapakku jagat dewa Bathara nganti tekan semono lekas kautamanmu yo urip ora sahaken grum sing tanpa guna ingkang wigati leganono penggalih wakmu lan aja nganti ana penyacat saka kiwa tengen tinarka lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula rasa legi banjur moh nglepeh babar pisan ora Bratasena kang mengkono Ger iki ana kamukten kanggo sira sedulur wujude alas gung liwang-liwung wana mertani ya wana marta babaten kinarya Badra Kutha lunggana lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya Ger wah yo tak saguhi nek aku saguh mbabati alas ora kok arep milik kamukten aku saguh mergo aku nggoni jiwa kasatriyanku nadyan umpama alas iki kelakon tak babati dadi kutha lan negara wah pangajabku aku mung bakal bangun lan golekake kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan kurang pangan wah lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya Destarastra bapakku rakyat risang kabeangu beanggo girempet kempet dosang retnaning pawono
Oh, anakku nggir. Yen kowe gelem tenan Gage. Wis Gage. Dudono taunen kaya banyu bab ragat Brana Picis kanggo yasa negara. Ku arep jaluk pirang dinar. Pirang milirat nggir. Wah, aku ora arep jaluk Probya. Aku ora arep jaluk Probya kanggo ragat. Wah, sing baku mung pangestumu wae ta suwun. Muga kasembatan kanggo bakal goleke kamukten kanggo para kawula lan sedulurku jagat Dewa Bathara. Anakku nggir Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergase katone mono agal. Nanging jebul ngrawit bebudene ya Ger ya. Tulung sen tak bebakali tak paringi pangestu. Muga lebda ing karya kalih Sang Wikalada saka Godarjana ya Ger Bratasena ya Desa Astra bapakku. Bratasena kok ngrawit temen bebudene Kurupati. Mripatmu weruh kupingmu krungu yen adimu Bratasena kesagane kaya ngono. Wajib mbok tulat kuwi, wajib mbok tulat Kurupati, ngerti? Ih Rama Prabu. Iki piye? Nek inggih ki kudune tanggap kersanipun Kanjeng Rama. Adimu Bratasena ditungkol lakune lan diawat-awati lan welingku aja pisan-pisan kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni.
aja nganti kuwi kena pengaruhe patih bosok iki. Aja nganti ya Kurupati. Wis tuaken dawuh. Ya. Lan muga sesantine tansah manggih mulya Kurupati.